Aku gak olahraga, percuma aku gak kuat tuku protein. Protein gak kuat tapi rokokmu banter. Rokokmu iku sak pak regane 20.000 sampai 30.000. Lek mbok gawa nang pasar, iku wis entuk ayam sak kilo ndeng. Tapi mas, rokokku murah regane mek 16.000 sak pak. Congok, padha ae iku padha koyo regane endok setengah kilo. Dadi lek kon entek rokok sak pak sedino, iku padha koyo entek ayam sak kilo sedino. Goblok iki. Saiki garek prioritasmu ae. Duitmu mbok gawe tuku protein opo mbok gawe tuku rokok. Kon lek loro iku ngrepoti keluargamu. Ayo mulai hidup sehat. Lek gorong iso ngelereni rokok, setidaknya kon olahraga sing konsisten, mangane protein ambek turuwe tepat waktu. Terus lek kon wis hidup sehat, bonuse iku kon duwe awak sing apik. Soale lek gak ganteng, minimal awake apik.